Sapunika tari warok kreasi Garuda Wisnu Satria Muda. Sampun wayahipun jepat Iya, warok suruh. Yes. Pokoknya dipol-polnya Pak Jo tenagane. Senajan rada masuk angin ora apa-apa. Ora apa-apa kok tombol. Teko lara lunga Mas yo. Iki tombone terus iki velocity-ne rame banget. Wah, sak poli Mas yo. Wis marai-mari Pak Jo. Antusias penontonnya. Minangka tombo. Heeh. Lan ugi niki sampun dados masuk wonten ing babak babak cepat. Nggih iki menika para sepuh sampun padha rawuh Pak Jo. Nggih, nyuwun idipalirahipun, nyuwun pangestunipun nggih Mas yo. Mugi-mugi dusun Kangkungan mriki dipun paringi gemah ripah loh jinawi. Amin. Dedasar nguri-uri kabudayan Jawi, wong Jawa ora ilang jawane Pak Jo. Nggih. Luhur lestari kabudayan Jawi minangka dados sarana pasaduluran sing mengone kenal dadi ra kenal, sing mengone kenal tambah akrab, tambah guyub, tambah rukun, lir kadya Kangkungan kadiluwih salam. Amin. Luar biasa sekali Pak Jo, luar biasa, ya luar biasa. Oke. Iki muga-muga dari 40 pedagang stand pedagang 40 pedagang menika mugi-mugi dipun paringi laris dayanipun Pak Jo. Iki mau tak delok ST ya wis do nganti entek. Iya kae. Dadi ora mung nonton tapi yang nglarisi. Nah iki dadi berkah barokah dayanipun. Amin. Nah, ditambah saking tuan rumah Pak Jo. Nggih. Iki pokoknya aja bosen-bosen ngatur